Bapak Sukoco yang di alamat ireng-ireng guys, kita edisi Pengalongan Desa Karangasem Sarip Nimbali Seniwati wonten 13 Seniwati ingkang sampun kasengguyung kalian karawitan Agil Manunggal saking Dukit Dodanan menika benjang tanggal kaping 5 kantun benjang minggu. Mbahku di belakang. Iku wale kok ki ansi sing kok kene, Mbak. Jenengan sing kok kono. Wong iki. Jenengan sing kono, Mbak. Wong iki sing kene. Ya, kono. Wong iki. Jam
Ya emang mewarnai. Mewarnai lumbar iki, guys. Penting dak pasukan ontran-ontran yo sih yo. Wah, kan sih pesen to wae. Kuwi apa jenenge? Arom manis. Panas, guys, panas, guys. Panas ora sunscreenan yo nganggone. Alah mate mung ireng iki lho, guys. Piye to, guys, iki? Tayupe urung bar. Aku kerudungku wis mbok iki, guys. Iki ning gone nganu pren ning Karangasem Sarip Wirosari. Karangasem Wirosari, guys. Ngalonge ceritane yo wis beda kecamatan iki. Saya iki mau parkire ning arah kono munggah. Enteni kene wae, guys. Aduh. Iki do ngaleh kene. Kene sing adem. Aduh. Wes kene dong poso. Dong poso parek-parek cepet tak nggone thumbnail. Ya iki guys mobile. Halo. Ayo kita pulang. Se Mbah Kakung, se Mbah Kakung, se. Mriki, Mbah. Mana se sih? Ben Mbah Kakung, se. Terus Mbak Ika, terus Kiansi, Mbak Bu. Imang lu mola sewu pas 10 sih, rumbok warnai sih. Oh diwarna warna itu. Ya sih. Apa yang mau aduk ngedeng mau pengen pindu? Medun sama tempat yang bayar nih. Halo, selamat sore teman-teman. Jumpa lagi dengan kita. Iki hurung mandi, pren. Iki sore hari ini iki wis menjelang maghrib iki, guys. Yo sore jam 4:30 iki, pren. Kita jam 5, pren. Kita packing-packing ini dulu ya. Nah, ada muk jumbo lagi, guys. Ki dewange Mbak Lestari iki, pren. Nah, kita di sini aja ya, kayak wis lagi untuk semono, guys. Terus ini masih satu kardus, alhamdulillah dapat bonuse iki, pren. Bonuse piring. Yo kan. Dapat bonus piring, guys. Alhamdulillah. Seperti itu ya, guys. Oke, teman-teman. Saya kita anggo tripod ya. Lah iki ndekne Mbak Kakae tekan entuke lagi semono. Lah iki diiwangi Mbak Lestari meneh iki ada 3 kardus. Oh, iya telu lho, guys. Telu papat-papat, Dik. Jiro lupat. Oh, ternyata 4 kardus, guys. Kayak ngene iki ya. Guys, kita packing-packing dulu, engko dilanjut engko neh ya, guys. Tak golek tripod sik, karo tak golek angle sing jos. Piye, guys? Sumuk ora? Kademen. Kademen tak kipas iki, guys. Mau ki sumuke pol ya, good ya. Saka kono panase pol saka njaba. Oke, teman-teman, kita kerja dulu lah kang buret. Lampune, guys. Lampune cimplis iki, guys. Kita dadah dulu ya pemirsa yo. Iki. Packing muk jumbo. Seperti itu, guys, yo. Wes ikuti keriwihan kita di sore hari ini pemirsa. Kalau berwarna-warni ada muk warna apa, Dek? Pink. Pink, terus. Terusane ungu, terusane tapi api-api warnane ya. Malam-malam ngono kuwi lho, guys, uga sing cetar membahana ya ora, guys. Heh? Ya diresiki. Kanggo apa ya ngresiki? Kita sithik toek. Oh, sithik.
kene wae ya adone ya Dik ya. Tapi ya ketutupan baik. Tabung. Nah, iki kes yo. Mesin cuci tabung cara penggunaan. Yo. Alhamdulillah paketane kae wis teko alias ndek mau sing ditumbas ning nggone tambak Rama yo, mesin cuci satu tabung guys yo. Alhamdulillah kena dienggo nyuci neh soalnya wingi kae sing tabung 2 rusak guys. Tak kekno atau mbok didadekno satu tabung. Yo. Tak kekno atau mbok dadi mbok ora kae guys, sidane guys. Iki cek karo Pak Eko ya kan cek werah nggone cek werah bos dadi peran to pas kae sing Mbak Lestari cek ning kono kae cek packing muk ya urung rampung guys sampe sumu epol iki permeres cek werah ya wis langko bindingan umum Pak Eko ya guys iki Pak tukange sing nganter iki wis pulang. Sudah pulang guys, mamase sing nganter mesin cucine yo. Semoga awet koyo ngono kuwi yo guys. Semoga awet. Amin. Wis. Lah iki ki tim semene ki urung adus kabeh guys.